lemu. Mantep tenan iki. Wah, guys, ki mang sebenarnya niate gak arep enek acara mangan-mangan ngene iki ndelalah kok telepon iki mang. Enek sate. Lah, leh ngecupne sego kadung. Saiki. Dek saiki iki biyen kok lek tri diteri lek tri. Nek gak ngono kok kon rene kon nggawa sego dhewe. Lah piye? Kur sakmene gulene yo. Alhamdulillah sing entuk 2 porsi. Isine lombok karo pramjang ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamin 1 sebelum ngedukne gendeng makan-makan ya teman-teman. Pak Enda dhisik karo Mbah Pemayu. Ndang bosek. Pak Enda dhisik ya. Ndang. Ayo kene sampeyan nggih. Ica sing nom keri dhewe sing paling cilik paling keri dhewe. Sing tuwek sik. Ben sing tuwek sik. Irose ndi? Irose ndi? Sing gua nduk sampai Pak Batak isai. Kok kono mong lho. Piring sing kono sakan sendoke. Sing ning kono jupuk nang Mbah Marsam. Irose kurene Pak. Irose kurene. Iris yo enak, Pak. Irose bukan dia, Cak. Mbok iki didelok sik to, Pak. Aja muring-muring ae. Wong kok senengane muring-muring derek ya. Ndang Pak, ndang kene Pak. Ora kandhane wis tak tawani tak nganu wonge ora iku kok. Wis ra mempan kok. Wah, kalah. Boleh kulitnya menyala. Kulitnya selawe nang man. 20.000 sak porsi. Lah. Loro kae sik. Loro sek. Nah, telu. Cukup. Sambel. Sambelnya, Mbak. Boleh. Iya, iki lombe lho. Ngombek benda Pak, teman kan Pak. Gas. Ndang ke. Itu Pak. Pak jangan ndang. Kilo wis enak irose kilo. Kuwi yo. Kilo. Gulene. Sik. Aku yo ngerti rek. Siap aja. Wah. Ndang ke. Weh, ndang Pak Msek. Ini aja duduh tok ya ampase ugi. Yo trayo 2 porsi kok sok. 2 porsi. 2 porsi hitungane gulene. 50.000. Diluwi spesial ketok iki. Iya. Oh, aku tahu tuku riyen. Wah, iki Umbu porsi piro? iki nek awake dhewe gak nang kene ora tau meneh wedhus, guys. Nek ora korban. Nek ora korban. Lho. Terakhir, Ca. Lah aku urung Tak imboi. Yo. Segone piro? Nah, gaya apa? Yo sambel karo sate. 3 dulu aja. 3. Yes. Padahal masnya arep imbuh asine arep nimbah dhek dhewe. No. Dikira gak roh ya. Tapi orang terus alibi yo. Alibine terus ngono pinter alibine. Belok langsung dengan. Alibine belok ya, Pak ya. Bayani. Waduh, shopping. Ini waduh. Malah bosok doyan ngentekno jagat tok. Malah kudu hati-hati nek ndok iwak. Ayo. Ndang. Mbak. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Mare yo bagian gulene gur kuwi tok, guys, Mang. Entek yo telepon ki ceromono yo wis karek kuwi tok ngono. Cukup sate. Gule sate cukup guys ini. Cukup semua. Seger empuk we. Oh guys. Kemang Mantap pecah. kok susune kemang bae wis dibel. Bang telepon. Wis ditelepon. Yo tuh ini ketok ya. Ora ketok. Bicara
Rada mundur Pak, Amet Pak. Sampeyan rada mundur sithik. Nah, ben ketok aduh. Ica, Cah. Pak, oper nggonku ta. Pak ora lan, pete bawa. Mata pinggir bilang rem. Oh iya, benar bisa. Apa dah sampai dah? Apa bawa? Itu sipur story ya. Moto gua. Kok sipur story. Moto. Nah, ini lo ketok. Nah. So iya. Pak Bona. Warki. Pak Bona, guys. Mau? Pas saat telepon udah kliwon pas mana sang keluar. Udah no ditukane lawah Kak. Ora 0,5 apa-apa. Pengen tok kabeh, guys. Nah, ini loh. Beli wedhus ki mau kursi tok rebutan. Ngenteni. Om beli wedhus kursi tok. Masih banget. Akhirnya ki mau ngapike 3 porsi. Terus Sama getah mbak sampe 3 porsi ae. Terus yang sakle aja iki wis pesen ket sore kok 3 porsi ket mau ngenteni kok ngono. Terus makane mau oke ngenteni tapi gak entuk. dah mau nang orang ketemu kancane sih. Iya. Aku pas ning jero agak kok ngomong cerita ning dalan. Kok Atene lho, Pak. berarti Pak? Insyaallah. Ki mumpung saurang korban rasane sate lho. Korbane sik semua Mas. Lah ya Pak biasanya rasane sate kan pas korban. Bayi kok nek korban mah dimasak apa ya? Udah bingung apa, Ben? Wis ra kamu kayak ngomong korban kan ya korban perasaan Tapi emang elektrik kan gue juga dulu. Saya langsung mari ke kak enak acara mandi cuma gak enak. Random pokoknya emang. Posisi langsung go, Pak En mulai gawan nang. Aku telepon kono. Delalah, bleh. Udah. ngomong pacaran. jadi bapaknya dibanding dulu Kan sesuk. Luar sih Pak. Cocok kan sama main kulit ini senengnya gue ngawoi Aku lagi iki mangan sate nenek Cikut. Mas oh iya. Nah, ada Gak doyan. kurang tak mandi sih. Tapi nek biasanya mungkin kan mungkin masih pusing lagi randu lecar randu sih langsung. Langsung sate paling enak. gue nambah Wah, mesti ya. Tapi Pak nangane nek karo sate. Glegek oh yang nambah. Sama emang biasa nggawa masem. Nek kono. Pasti banget. Lu ingat. Tok. Sampai kali. Sik, sama. Ya ini pokoknya. Aku gule sate itu. Entah hatene cok kak. Masih kok buat sejen sore. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Mantap, mandes. Alhamdulillah. Saya toko-toko. Terus enggak? Ada. Pakai kuntek. Wih, Pesan tidak memanggil lagi. nanti pakai. Apa ndelok dolan enak.
Ngerti Pak. Suwek. Mas. Oke, suwe kaman ini masih betul. Iya. Betul. Pirang tahun? Suwi. Suwine ki tahunan ya, Mas. Tambah satenya Pak, tambah darah. Suara man sate kok. Sama nih. Iya sih. Lagi mantune karo maratuwane iki wong rangah maratuwane iki. Untune Pak Yontek. Engko tambahan coba. Gak loro. Gak krasa. Lo nang jogo. Nek kampung kan nyelempet terus. Dia mau kemana-mana. Apa sih? Bahkan dia tuh statusnya menantunya Mbak Pomo yang udah nggak terpakai deh. Udah dibuang. Gue Pak Eki nih kok no mae rindu banget. Maksudnya dibuang mak pating. Iya. Lah wong lho yang delok kowe mangan sate ini lho delok Pak. Rumah kamu tawanya. Pak, sayang makan. Beb, sate, Beb. Darling. Pulang nanti tak suapin pakai iros. Sendok kan jeli. Kok. Rok. Sok. Diulang Saya pakai sate. tetap sabar kok. Meskipun kamu sakitnya nggak apa-apa. Pulang nggak apa-apa. Tapi jangan untuk kembali. Yo ngapain itu ya? Ngopeni apa? Apa mbok emak plak-plak. Wong nggo awake dhewe bingung kok. Ya menawa kirim ngapain apa? Lah, ngopeni apa? Malah mari kopior kuwi ya. Balik me apa? Makan. Lah piye duwe ra duwe, ra ora mengko njaluk dhek pake. Lah dhek gur bel-belan nek karo gendakane. Lah ora sose kene kobong. Iya. Ya nek awak mulai ki tobat ora nganu ngono lho wong sitok HP-ne papat kok. Enggak kan ngomong. Isine Paijo, Paiji, Paino, Paitim kabeh duwe kok. Ya mau gelem ngapain itu? Garling. Ngopeni apa aku tekok? Ngapain ya? Wong gak awake dhewe bingung kok ngopeni. Wong kono ngopeni awake kono dhewe bingung kok. Aku yang kayak kebelanjaan angin. Beli apa? Sate. Kali batin emak ini Mas. Nyapa aku balik warisan wis ra duwe. Tapi wis entek, wis entek genduli apa? Iya. Yakin. Wis gak apa-apa ta, dongakno ae muga-muga ya. Sehat, panjang umur ngono seperti itu Walaupun enggak. bahwa itu tuh makmu yang mengeluarkan kamu, yang lahirin kamu. Aku ora njeluk dilairno wonge, Pak. Karena wong dhewe ngetokno aku. Om biyen aku yo gak diarahkan. Aku pe dipateni nang kandungan. Cek terima. Kamu pernah wong Sulaiman. Aku kirimin ya. Tadi ya wis nah. Ora bos.
Ternyata ijek do nubruki pitik. Alhamdulillah ki awake dhewe ki untuk sumbangan pitik kanggone Mbah Kliwon ya. Jadi kita dibawakan 2 ekor pitik ki menggo gede pitike. Tibake ijek do nyekeli pitik. Gimana? Kita tunggu kedatangannya ya guys. Kalau Pak nambah mek sate nih. Mangane jan gaspol. Eling-eling ya nek mangan ki nek pas korban. Iki rong roh satene nganu ki. Nganu Pak Daman. Pak Daman ki bayo. Iki roh satene Pak Daman ngono bayo. Sekali gigitane ya Pak. Ngos-ngos ki. Nyes. Tenan. Nyes dhewe ra Pak nganune Pak Gaji. Jan lumer telak. Sampai ngono. Tenan. Ayo, ngene wis nambah satene. Satene iki lembut. Ki Gaji iki kemletek ngono ning telak. Gauri ya. Iya. Gauri. Tapi nek nganu Pak, cara mangane iki lho Pak kan wis tau mangan Pak Daman. Tapi kan ora koyo panas-panas ning nggon. Lah Pak adem enak ora Pak pas kae? Anget-anget ya tetep enak sing anget ya. Lah ya. Juicy. Iya. Nganu Pak dipangan ning kono satene gede-gede gek isih nganu mie isih krep-krep ngono kae. Gek dipangan pas panas Pak nyes. Kembelenyet ning telak. Kita tunggu Mbah Kliwon ya. Nek gajiku utuh tak traktir. Utuhe kapan ngapain utang kulkas neh? Tahun ngarep. Lanang cuma. Belum. No, no. Sekali cek kok. Lemur-lemur guys. Gajah ya. Guys mana? Aku pengen gulai. Wah, kowe pengen guline tok. Ya kuwi ya sekarek kuwi. Mari saiki lek, ora maksudnya apa jenenge? Ora kumanan kok kono nek. Aku mana? Dadi Asli enak. kan gak turun aku. Kenapa? Ya aku kan mani gak pedes. Lho iki gak doyan. Kayak koyo ikan besok gede gak doyan dhek. Nek Tri seneng guling. Wah, udah si enggak sabun ya. Enggak sabun tenan loh. Abila. Enggak tenan. Anakku turu ayam bebe ini. Gue irim waktu. Kuwi dilepak. Heli. Iki sambil kok Iya. Ucol lah. Talene rapi ya kae. Bakri kan senengnya sate tok. Heeh, gak seneng gulene ya. Kayak Ya no. Sate. Aku pengen gulai. mbah ya. Sebelum makan berdoa. Oke, pimpin dua. Berdoa, Ma. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Iki adalah klambi kenang-kenangan kanggone party yo yo lek yo. Iki suwek tak dondoni. Ora ya. Kenang-kenang kanggone mak party. Wes berdoa deh. Sate. Kandhane moh gak tedas. Ora tedas. Padha karo aku. Padha karo aku sore. Carane tenang, tapi nek guline mang yo. Padha ae yo ketot-ketot padha ae kok. Ndah Mbah. Iki lho. Gas. Lah yuk jumlah. Lah yo ndi? Boleh. Lho, piye to? Satu mana? Ora lho. Wah, ya jan reda. Diparani selanang. Nang mangan. Makan marahnya. Lho, piye to? Wah, iya. Modi terus gak mlaku. Kalau butuh gule kuwi, Mbak. Cara tegas, butuh gule. Oh, tak jiwit bae, guys. Ora tedas kok. Seneng sama aku karo sedol. Iwak laut. Lah, gak tak gawane. Ya paten gitu.
Kok sesuk dhek laki suwiwi njaluke. Iwak suwiwi dhek. Memang tenan tibake. Mempate terakhir ya termo dhek nek dodo mentok kuwi malah dada. Nek suwiwi jere jek nek balung-balunge lembut ngono. Jarene dhek. Kamu keren itu. Keren. Kayak Brambang kayak. Dulu nong kayak. Lah Brambang kae lho ning kono ning omahe Mbah Nang Brambang. Pak Nonu ning gone wis kocekan gawanan kok kono ning kene omahe Mbah Nang diklumpukne ning kono. Brambang wis kocekan ning kono enek jupun. Pegangan. Ora wis tak tawani moh Dek. Kololoten mloya mlayu jere. Sedikit lho. Dek uang akeh yo. Mesti nyate. Nyate yo ora marem. Lah. Tenan kok, guys, tenan. Nek gak nyate gak marem tenan. Saiki mau mloya mlayu. Hah? Lho wong ayu barangmu piye leh kok gak rene mesti belok sok. Lek ora doyan Dek. Gak doyan Nek. Kayak Ica ya. Gede dik kudu dicaru. Lah ya. Gak doyan. Lho, ning kursi, deloken. Iya. Lah kuwi. Lah kuwi. Lah kuwi berapa kocekan? Nek Mbah Kliwon ki senengane garingan. Ngantar telung dino aja krasa sate ya. Apa sate? Pesone dhuwur ya kayak. Nek wong Aku nek sate Brambang ini kak. kuwi ora mandes. Aku dia nane pas balik untuk kono kalau nomor toke ana wong entul-entul dak kecang permalin sapa sing tau Brambang saka Brambang. tak itu ana Terus dino. saka blek-blek. Sumure mau kita tok. Ini nang lagi ya Brambang. Iki coba nang Brambang akeh gak marem. Keluargane Mbah Marsam senengane Brambang akeh, guys. Nek sate Brambang mentah. Maelah kae yo ngono, anggere tukokne sate mesti ngirisi Brambang ngene iki dituambahi luwih akeh. Lah kae malah diganyangi uta-utaan kae malah. Itu uang kalau kira Kok Nek sate mrek saiprit ki piye leh? Ya pokok celenge morong. Woi kaman. Walah ribu pindho kok. Wis ribu pindho kok. larang dari sekarang. Kita ada berangkat karo tahun. Kok dikon ngiwangi masak-masak kok malah. Pak sapa jenenge? Mulih iki piye? Adine Yanto. Gua adine Mbok nek sesuk rene neh ya Dek ya. plane tahanan Yanto. Balung, Bolak beli ento, Mbak. balung iki lho. Bolak beli. Nang kok dhewe nang Jawa Tengah kok. Ora ketol. Paling di kanggo anu dipetos ati apa jenenge? Lah camen iki. Oh gak dian iki. Lah saiki iki malah nek dalah ngene iki kudu hati-hati. Ketekno saiki. Masa? Iya. Sing enak nek iki Mbah, kuwi iki sate bluro Mbah, tuwenan. Nyos. Empuk, enak, nyos pokoknya sate bluro. Areng bathok. Sate bluro, nyos tenan sate bluro. Yo iki guys, biar menikmati makan dulu. petemu. Mana pete? Kan dibakul pete. Tapi bukan itu. Tapi wa apa ya? Gak ngerti. Ngomong tok ya gak gelem, Emang gak gelem. suwiwi deh. Suwiwi. Suwiwi. Wiwi seneng. Senengane suwiwi. Bicara dino tak kon tuku suwi. Rong dino.
Kon ngolahno suwi ae. Urip kok pakani dong telo ae ngono ki ngene. Iya. Ndelok. Sapa Mbah Mar sampe dok? Iya. Aku curang yo. Wong pakani dong telo ae. Ngirim kok tak ngerti kok dong telo terus. Cocok. Tukoro diwamu ae. Bandeng. Kae. Terus suwi. Aku mangan sedina ping 3. Wah, lah. Nyeluk iwak-iwakan. Ya mangai dong telo ae. Kok pakan umi. Ngekek nih pakan. Wis mak 8 besok tak Aku sesuk sekolah sik luar. Aku sesuk ke sekolah sik. Ngetero sekolah. Iya. Iya. Oke, persiapan parade ke. Ada terus no. Soalnya aku sama besok. Kalau wel 6 Sesuk sing ngedone sapa ta Mbah Kliwon? Lek Sun, Sambung ngono kan. lek Ngati. Inu barang ora iso nampane. Mbah Pomo. Nah, dhewe iki konsumsi. Awak dhewe bagian masak. Iya konsumsi awake dhewe iki. Oke guys, dilanjutkan lagi. Makasih banyak buat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita besok tinggal di gedung nih gendengi guys. Bismillah, lancar berkah barokah nggih. Jebul iki ayo mulai nganu guys. Duite guys. Duite pilih. Itu keriben. Duite bandane dhek iki ceritane iki keri lah. Besar kasur. Neng ngisor kasur terus dia kesusu-susu balik wedi bandane ilang ki meng wis digawe story lah bocah iki karepe rene sesuk karo ape nyumbang ki we alik tri terus diomongin nek gak nyumbang bocah rene penggo beras diomongin nek gak sumbangan Ora sumbangan. rene apa nyumbang go beras tibake Ayu Black Buya butuh gawa kok wong gone dulure dhewe kok. ngono Arep mulih. Ayu Blackpink guys, Ayu Blackpink arep Buya Buya putahe nggawa wong gone dulure dhewe jare. Diomongi tak kono milek trik nek gak sumbangan ngono. Ning desa kan biasane umumnya nyumbang ya guys. Tapi ada gak sumbangan. Ya, seperti itulah guys. Makasih buat semuanya. Dadah.